Para pamirsa, pasamuan ingkang dipun berkahi dening Gusti, kula Penatua Sri Hartoyo saking GKJ Prambanan Klasis Klaten Barat kepareng ngaturaken renungan padintenan Sabdo Winedar dinten Jemuah 3 Juli 2026 kanthi irah-irahan pinilih amargi sih rahmatipun Gusti. Dene pangandika ingkang badhe kita gegilut ing wanci menika kapethik saking Rom 9 ayat 12 dumugi 12 ingkang suraosipun mekaten. Malah ora mung iku wae, kang luwih cetha maneh yaiku Ribkah kang bobot saka priya siji yaiku Ishak, bapa leluhur kita. Sebab nalika bayi mau durung padha lair lan durung nglakoni penggawe becik utawi ala, supaya rancangane Allah bab pamilihe tetepa, ora adhedhasar penggawe nanging adhedhasar timbalani. Dingandikaake marang Ribkah mangkene, sing tuwa bakal ngawula marang sing enom. Pasamuan ingkang binerkan dening Gusti, waosan menika nandhesaken bilih anggenipun Gusti Allah miji para leluhuripun bangsa Israel menika saderengipun sami lair, lan ugi saderengipun sami saged nindakaken kabecikan utawi ngetingalaken kalepatanipun. Menika mujudaken timbalan lan sih rahmating Allah ingkang boten adhedhasar pikajengipun manungsa, nanging adhedhasar karsanipun Gusti Allah piyambak. Perkawis menika ngajak kita kangge nglampahi gesang kanthi raos ajrih asih lan raos syukur dumateng Gusti Allah, awit menika wujud sih rahmat ingkang agung. Sejatosipun boten wonten manungsa ingkang pantes pinilih dening Gusti Allah minangka mitra, putra, menapa malih dados ahli warisipun. Ananging Gusti Allah adhedhasar sih rahmat lan katresnanipun ingkang agung kersa miji para tiyang pitados dados umat kagunganipun. Bab menika ugi nandhesaken supados para kagunganipun Gusti boten sami gumunggung lan ngasoraken tiyang sanes. Sumangga kita tampi sih rahmatipun Allah menika kanthi iman lan andhap asoring manah. Menapa panjenengan saestu kersa nampi sih rahmatipun kanthi tulusing manah? Menapa panjenengan sampun paring wangsulan tumrap timbalanipun Gusti? Mugi gesang panjenengan ndadosaken pratandha bilih kita menika umat pilihan ingkang gesangipun boten manut pikajenganipun piyambak, nanging miderek kersanipun Gusti Allah. Salajengipun kita kaberek boten namung nampi sih rahmatipun Gusti, ananging ugi tansah mbabaraken kabingan menika dumateng sesami. Gusti berkahi. Amin.